Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat An-Nasr ayat setunggal dumugi ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Idza jaa nasrullahi wal fath. Menawa wis teka pitulungane Allah lan kemenangan, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, lan sira sumurup para manungsa kanthi rombongan-rombongan mlebu agamane Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirah. Mongko supaya sira tasbih kanthi memuji pangeranira lan nyuwuna ampunan marang panjenengane. Innahu kana tawwaba. Satemene panjenengane moho narima ing tobat. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.